John. Iya mas, kekwi kakangku. Oke mas, iku kwi kak. Action. Iya mas, kekwi kakang. Ora kroso. Moro-moro karep barang iki. Wah. Sopo kae? Bulan pos kok malah apet. Turut mampu pancen. Kung. Apa sih, Deng? Lagi sibuk. Harus ganggunya lagi nge-game. Nah, mana ada sapel? Itu grebebe. Ah, mana grebebe? Tipeng itu aku yang ini. Temen aku, kayak cewek, nah, mana lagi ditapeli. Itu grebebe. Temenan gue, jangan apa sih. Temenan yakin, Gung? Ya, wes. Aku tak di batir. Gue kayaknya bayo. Ya, wes, mana? Ganggu baik gue. Aku lagi nge-game berisik. Lah, metel gara-gara no sorna ki. Percuma kompresi tutup gasik. Arep lebaran mani. Mumet-mumet. Beda, cuk kegian. Kegian apa? Arep cek kerja apa? Yo cuk, saiki. Ah, arep ngecek iki kerja apa? Kuwi iki ngepusinan tok. Kae nak ono-ono ngapel, cuk grebek. Lah, sopo sing ngapel? Wis cuk, aku karo aku bar grebek. Temenan kuwi. Temenan mono, kowe ngenteni nang perangko. Kae arep dipatir maning. Oh iya. Gung, apa iya? Ada apa ngapel? Lah, foto percaya temen. Sedang itu tukang tipe. Wes kini-kini baik, batirin nyong game. Aduh, kalau ramal nomor ora tau tembus mebit arep lebaran mumet ndase pelit cuk grebek capel poso deng ojo kakeen tipeng menan ah ngarang we deng ngeramal bali meng tembus mlang yang temenan ke pelit badere be podo wis nang tanggo. Bulan kosong-kosong temen ke wah, hampiran jadi ini mah Drone nang ono-ono wong apel jukarani ngendi sing ono apel apel dudu apel goblok nek arep tuku apel nyong gelem ngeter ora ono wong sing arep tuku apel nang ono-ono wong apel jukar grebek saline kuwi arep tuku apel apa manuk gemet deng ya Allah nek aku lagi puasa gelem cepatal ngadepi kowe nang ono-ono capel jukar grebek. Oh, ngomong lihat mau nek ana wong apel. Jo pare ni, sorot mambu pancen. Serat. Ah, ora.
temen ya nang kampung. Iya iki Mas Awi tahun corona. Potong bae bisa balik. Iya Mas. Di bocae. Kae bocae. Wes jo parani. Duh. Ono apa? Isin sih pacaran koro jok waktu. Sapa sing pacaran Mas? Wis tuh, gua arep ngon PRT bae. Cet. Tolong jelasne deset Mas. Iki kuwi rapel Mas. Iki kuwi adikku. Iya Mas, iki kuwi kakangku. Mas, iki adikku. Aku kuwi awake cilik ora tau balik Mas. Aku kerja nang luar Jawa. Aku iki nembe balik langsung dongengan. Ya ora ono wong apel. Adine opone? Iya. Wis kemenan dhisik. Oh, berarti iki salah paham, Mas. Oh, berarti sing kuat kuwi deh.